kang samar pamoreng sapa sinuk moyo winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu ambukaning parana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan gak usah manjemputin kupit sanggar sangarup neno gantoko sapo naliko semanten pelajaring Raden Sediwa Wragil Pandhu. Carian putra lamun kawekasan kekawi sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong ana apa walik kok sajae mak cilik bumi lo tahu pasuryane tahu sepada iskok ini kok kaya ora adat sabeni kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan juning penggali mak cilik Sediwa anakku lanang ngonto seno iya mula kowe tak jawil kowe tak jak melaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta kowe tak kandhani yo nggir dina samengko kowe arep tak pamiti pamiti piye kowe arep tak pamiti ento amanmu Sediwa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa kosek aja ngono pak cilik sing sabar sing ikhlas atine ana apa kok mak cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku Antasena piye nalika semono negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluyane Rama Tamajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada pekasan para Pandhawa padha sarembuk Kakang Mas Jodipati wis gathuk Kakang Mas Madukara wis mathuk apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk terus ya meng aku sing ora cocok aku sing ora condong monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok yo diteliti luwih dhisik monggo sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awal sarta grundel nanging ngatur akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak lho iya terus bapak ngopo bapakmu tumuli duka karo aku Antasena terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu lak kaya ngono kae hooh kau dosa okol tur kudu menang dhewe wi watake bapak terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena lho sing nundung lunga mak cilik bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak nundung mak cilik iya Antasena nanti bapak ajari kosek kowe aja ngawur kowe aja ngawur nek nganti kowe nesu karo bapakmu mesti bapakmu ngluputke aku meneh aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu ane nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh dasare aku upama bali marang praja
ing Amarta mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka James Lima Sada sajae wis diparingake marang wong atuwamu Ndarawati. Wah, janji wong Amarta kuwi ya grusah-grusuh to ya. Pustaka James Lima Sada kuwi ora panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sanegara Amarta. Lah kok dadi grusah-grusuh diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning Praja Ndarawati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti tegese menggoro sapa sing ngapuntinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legegetane atiku Antasena? Wah, lah pancen kowe karo aku kuwi cocok kok, Pak Jilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku mbok piye? Jembar ngerandu gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku iki lek seneng karo kowe, wong iki glece sak penake dhewe nek omong, monggo kowe satriya. Ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen watau kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa langsung duwe kewajiban balekake pustaka James menyang jimat Lima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka James Lima Sada. Nene sampeyan goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Ngono nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasaning para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekoca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pirangane Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndarawati nggone mboyong pustaka James Lima Sada, Mak Cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran, wong aprang kasangsaran. Nalika semanten Sigros dakep saltu juga nutupi Baban Hawa Sanga menengaken cipta Raden Sedewa tanon ing pinindeng kejawen mung panguwasaning Dat Kamurweng Dat eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sediane ana ilang wujuding Raden Sedewa ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiyat Bambang Antasena wae. Makku Cilik Idan bareng sedakep kok ana kebul makbul nutupi awake Paman Sedewa terus wujud waduh kaya pendhita ning isih muda. Iya Antasena, mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma, iya. Terus Mak Cilik arep nendi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen, sebuten aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Iya Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kakana negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ing nggawa pustaka James Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur enom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sak karepmu Mak Cilik. Tersane Bapa Begawan Dewaku semua kaya ngono. Aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teko ning papan kene. Wong kang teko ning papan kene mau tulungana, mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku
Dereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane Nata Ndrawati ing Boyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sabada sing Kurdo Sroma Bangga Wagut Katinyo Mawukyat Iro Wang Wang Bung Ngandruraga Sinun Manduro ini nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandake karo wong liya lho kae Patih Pragoto joget-joget gawa glugu golek awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragoto, sajae Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadean sak nyatane dienggake nggoke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarto sing sak nyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Patih Pragoto. Tak sawang Ndara Garkaca Ndara Antarja barang padha ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo Kang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Ya mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo Bapak, Pak. Aku ra sida mboyong para Pandhawa mung di Pustaka Jamus Lima Sada. Merga Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndrawati, jarene negara Ndrawati ana pegebluk ngono wae engko ra Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang kaya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, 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 yo. Gong. Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. Mosok mingo to. Weh, sapa iki Citra? Lho, sapa iki to? Ndara Antasena kok kok awake dicat ireng barang aleman. Ora ajar modar we. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Pang apa kalau kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Antakonane ya? Iya. Melu jenggus. Selamat. Kowe do ngopo kowe mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek terus. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Aku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten Raden. Iya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi lak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petro? Iya. Soale cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sim sowan sinuwun sowan sinuwun sowan sinuwun Prabu Prabu Puntadewa migatine kula tak matur sampean sampean aja kaget nggih yo ning nek umpama kaget nggih kaget sak niki mawon dadi kula nek kula matur sampean pun mboten kaget kaget wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah lho
kakene Sembar loro. Heeh. Lho lak, lha kowe iki ting pendorongke ora nambake bapakmu piye? Modal ora, malah disalahke ta, Truk. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan mergo pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lha nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Eh, mangkene ya. Saman ketemu ngono no? Sedewa no? Boso tak ajar kowe. Heeh, ndara-ndara Sedewa to ketemu. Nang pundi? Kula wau, soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa ta pundi? Ditunjung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis ditindak. Lho, lu ngoten pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kono kon ora lunga-lunga, ngene ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan, kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kena kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe kok ngendi? Kon Ndara Ngamarta kok mlayu-mlayu. Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kalih Baladewa. Ngeling to? Oh. Aman durung tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu. Hari kok ngandake kanca. Kerubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesthi kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegono. Ndara Antarja sing goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Cilik Sedewa. Aku kudu mbantu karo kowe. Mbantu napa? Wedi? Ora. Mesih mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora mbantu karo kene kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan napa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapakne wis rekoso lho, Den. Bapakne ku saka uripe ming dinggo para Pandhawa. Ha kok ming perkara Pandhawa kon rawone karang kajembele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, panus maning jajalan cukup nang bawah lho. Bagong, menungso yo diapurmu. Kowe wani karo Baladewa? Kula dunake ngono muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, eh anu iya. Eh anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu jaba. Lah ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu jaba kula ya metu jaba bareng wis bingung lho to kula antuk. Ora neng iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Hmm. Ha kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu wong jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun, Bang. Heeh. Terus lha jenenge wangi pripun? Ora sah mlayu neng kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lenge wangi kowe maju petokno Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Kang muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Garukaca Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane? Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tanggo nambani wong loro, tanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki, Truk. Heeh. Ya maju yo. Mun nek nganti awak dhewe mati ra konangan, ya kuwi masalahe. Nek sampe kula mati mongko ketutupan suket, ayo.
sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene iki bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garwa Cakang Antarja sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok ndelok sene. Yo, sakaremu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jama-jama. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulo. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap-tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ah, ah, ah. Piyun? Moh abakmu mampu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong wul satriya kon mlebu mburi ora. Amet pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oh. Oke. Okay. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai saku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kuwi dipotol sirahe ora bakal potol, kuwi dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku kurmis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan, ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Ayo gak mlebu, kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah Dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek ndara Antasena iki wis arep jeblok wetenge. Gus, opo? Temen-temen ndi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Saman nang jero awakku lho. Oh. Saman wis nganu cetha bantu kula. Wis karo ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane ambes bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tok liwat mburi lho. Iya iya. Buan klepret ya man. Nah, arah-arah ambes bumi carane piye? Ya sebab waton ngampet ambegan terus dresepke awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani kok minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong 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 hati-hati lho Gong gong. Petro ki. Ah, jotos tenan kowe marai tratapan e. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye kok kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi e. Aduh. Waduh, sareane, Truk. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur kok ndak ngono. Wis, metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah aku jedul. Wah. Nek nganu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping telu, mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mulut
pecah sekolah kon sekolah ngayal ra jama-jama tolong ngitungnya dulu iya aku nak hitungan ra tau mlebu iya iya sopo siji loro telu niat atine mabur wah wah dan keleleng tuan mengke genti kula nggih Den ya engko gampang wah rasa rasa petro rasa ndak gleleng kae nyolongan e wong e wah kaya balon itu ending heeh wedian eh golek kamar mandi sing ra ono gendenge ha sapa ngerti entuk kanugrah ya wah Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Minta uyu isi dik kandra. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatane dhewe sing kira-kira mbelani karo bola dewa. Aku sing ana ndingi. Hati-hati ya, Le. Siap, siap aja kuwatir, aja kuwatir. Manuk ora. Manuk. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat. Medun. Medun-medun-medun landing landing. Sabar. Edan buku karepe dhewe. Ora edan kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok wae. Arepa kula wong kene kaya ngene iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon. Nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunake ming werku dara lara ya modar mbok men ngono piye perasaanmu hah sing muni ngono sapa lho sing ngakon kowe sapa Siwa Mandura sing muni ngono Baladewa mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar modar karo Baladewa ndi menungsane lho kon tekan kene kaya aja ora-oraan suaramu aja wani nantang karo Siwa Mandura Bagong, yen kowe wani karo wong Mandura, aku isin di patul kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampean dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dinggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Bola Dewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Bola Dewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Memangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ha ra? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura.
Bagong manusa ra dataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu mudhar anut karo kesaring sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kire-kire tak boleh. Enggak jadi bapakku dunake mudhar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gathotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak siap tak potel gulumu. Poten, nek ngandak aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun, Bro Gathotkaca. Wis telat le. Iki metu gedhe. Oh, krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara-ndarane piye lho iki mbilane? Gus? Gus. Ndara-ndarane no? Gus? Eh, ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara, bacut mertek sirahe. Tanya Gathotkaca itu Bu. Turu ta? Iki. Iki seneng ngene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan nak ombene oke tak tokke tungguri tenan. Ben luweh. Tak tok. Tak goleke tali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Ojo ento sik ojo Gong. Ah, kamu mulane melek. Yo, ah nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Mleh lho, mleh lho. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel, matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model sirnaku. Bumi langit tangkep. Mudar dening aku. Aku tidak doyo ora bakal menang karo Gathotkaca. Ayo sambat to. Sambat to. Mati jeneng aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasur yani Gathotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendoro. Mudar dina iki. Wah, kok semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora.
Bang, kok ngeleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Turu. Ayo kekuatane Durantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jangan geleleng tenan kowe. Kowe ngarep kepengin ye, tak kone metu. Ben manjing nggo namu, ora aku arep ngaso wae. Idung rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Durantarja. Kuwi kakange Durantasena. Nek digdaya mesti digdaya Durantarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung suwe Durantarja ora sawedi. Kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong, tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki wisa lho, Gong. Alah, ya. Aja terus mau ora. Kowe wis sedhih lho, mau gak aku gak urmu, ora seneng ajane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arek gleleng-gleleng ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar kebapaknya mungging aloko Bagong nge Durantarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka no? Nesu karo kowe. Sebab e? Kowe wani karo si Oman dulu. Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun mulku kabar dereng? Kabar opo? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adiku Gatotkaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kuwi mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antarané Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtokke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembul? Anggep aku ora iso nyembul. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Wah!
nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisake. Eh. Panas to dadamu? Kena iduku. Lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang arep melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh. Rupak wani jembar wani, Kang. Tak itung-itung sing luput Siwa Mandura. Dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Apa kok kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso keng keng keng. Iso bergema terus Ndara Antarja mlayu. Ha iya. Wah, kuwi gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Kong? Ora arep takon metu. Oh. Arep tak jahiti kabeh mburi. Dondome men ra iso metu. Apa anggapnya tak dondomi aku raso metu kok metu warwari karepku dhewe padha kula ya ngono kula ya raso dipaksa kok ya metu ya emoh aku ya ngono dhewe karepe dhewe kok ya trek ha iya kambing ya dhewe-dhewe kok ya panus maning jajalan ati iblis lanat eh Bagong ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebul eh ayo su tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedhal. Manus wani jajal suwene Bagong. Petro ora mikir glandang nenggo jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratap. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iya. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi dhelek nang bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sono iki omong. Ora mung terus glener slunga. Lah piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora men tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa tek iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu bareng eh. Nek pas kono nglibake nenggala nyotam barono bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya to. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka jamur lima sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Wisengane kok kuwi. Bapakne kok diame-ame warisane ora. Lah piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun?
digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Truk? Apa Petro wae? Pun boten. Pun Bagong mawon, Bagong dadi ketujah nenggolo iki modar tenan. Nah niki kula dadi Baladewa ampun boten. Mbok perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun ki karo sing gawe urip. Tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang pawasan ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Kayak gue nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Ngarep mau kok jarem-jarem iki apa to? Bol irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Dile pengilammu, Truk. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni katok-katok kaya to. Ora yo tak antil mutar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. No. Nah, pengen ngerti. Oh. Uje. Waduh. Wah, terus uje. Jagat Dewa Badara, jagat Pangestu Ngora. Eh, anakku nggih. Anakku wong centol, anakku wong bagus. Antasena, Dok. Arep kowe Baladewa nek kowe nek kanca sira tak kampleng iraimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh Petro, Petro. Petro jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbal iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbal dalem sinuwun ngono. Yo yo yo. Maju rene to. Yo yo wah nyen men bombong adine kok. Petro gendong ngono. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah Antasena. Apa, Pakde? Wah, edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedra, Wedra. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Wedra. Nggih, terus kersane. Wedra kan wonten dawuh. Wih, ada. Ya panjang kalau mau lebih tuh. Angin. Ya ini kerasa nih tuh. Wah, gue lompat dan kertas. Eh, Dian. Saja lagi darah mau wisau tuh gitu. Turuti ya omongan itu belasur lah karena. Antasena, opo padi. Awar maju nih peperangan Antasena. Pamuji mu aja lo. Yo, sing hati-hati padi. Tak tunggak-tunggak lepas operan tuh jembaru kuduri. Sing apa? Cangkemi Antasena, cangkemu kuwi. Wong ngawur to karo karo Antasena kok nyangkem-nyangkem kaya ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake werku Dora adik Kunjo Dipati, mulo ora jenemu kan Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh kula iki gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Tru. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendhoe kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu wae lho, sing penting iso maju barang. Niki napa? Lho. Niki. Weh, adalah. Weh, apa bolo tiwa kok nggo celurit. Liyane wae, Truk. Oh, nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja geraji, nggo geraji cengelmu nggih. Oh, nggih. Salah terus. Bo. Nah, iki pusataku.
aja mbok sepeleke Petruk iki tau tak nggo nyolong gori ping telur aku nang. Ya sakaremu sakaremu. Antasena. Piye Pak Dhe? Pamujimu tak jaluk. Yo pen kabeh pamujiku. Maju nang peperangan. Srawatan jawara tembang ing Boyolalo. Iki nyata manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeyen. Malah cengengesan. Kleru wae. Iki mergane matimu gugung arep iki. Mempeng salah. Kok melayu dono itu? Wah, adalah. Aku ngarep dhewe buntu Petruk dalan. Apa ngomong saya tak rika kok melayu mereka? Edian, edian arso mani jatri ngalap jagat yang bilunding. Oh ye, oh ye. Pun ke budal. Ayo, iki nonton manjurong Prabu Baladewa legane ati ku tanya ayo. Manusmaning jajalat ebel iki aku kok ngedep kaca iki lho aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget iki kok ono wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa oh edian iki suarane ora pangling iki iki suarane Bagong iki aja ngawur iki Prabu Baladewa wah setan ora. Ah iki Bagong iki Prabu Baladewa kowe sik ngembang ku nggawa apa nggo genter to banget. Baladewa rupek mlinjo kowe mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunane satu sekti, tamake gunung jugluk segara asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilen ana Bagul tegan. Kowe apa aku sing tekaning wah mati tenan mati amot. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semana pun ngakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ning negara Amarta. Nggih. Mailah kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Ngamarta kok ora Bu. Kepareng sak mangke monggo kula dheraken sowan ngersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa. Nanjaken kawontenanipun negari Ngamarta Setyaki lho sik Setyaki wonten timbalan iki kok ana lelakon sing aneh-aneh aneh-aneh kados wendi mara to gage maju wonten menapa kok Prabu sawangan kae bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan lah kok dadi ora panglet kae kok ana lho
kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Sawat awis sampun ngantos kados mengkaten iki lho eh dalah Nyayang Ling Darma Kresna Kresna kula wonten maring adawuh kowe iki piye to kowe dudu aku kowe kowe dudu aku ora bu latri emut kok ora bu latri emut latri sabar sampun ngantos dados pasulayan kok ora bu iya piye piye Kresna kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres. Sesek. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pundan-pundan iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manusia tatalan manungsa jajaran ing atase. Derajate acep mriko ngembali marang panguwasa ing Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblug entuk momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti romon Kakang Prapto ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki nari nambak rengkaning projo Ndorowati. Lah kok saiki malah teko nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang Kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Ah, kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengguno to Yayi? Inggih, Kakang Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah-dalah. Wah, setan mbok kuwi-kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate acep mriko ngembali marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kaka Prabu, piye Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono. Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna, aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Munggo kepiye? Apa yang wis tak tindakake? Kaka Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maklur su. Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo Salin. Salin no. Lah Salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku ora adong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki ontene. Lha iki wis tak dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene ngestaken dawuh. Thank you.
Narasena. Piye, Wadhe? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Andasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke ndak, Andasena balekke. Menungso lah tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngene ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Drawati. Dewi Prabu nyilai pustaka James Lima Sada Bagong nyebutake pustaka James Lima Sada. Ming tak kon ngalah kok ora gelem. Dapure Bathara kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye, Pakde? Minggir jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho, kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde, yo ganti yo. Waduh, cilaka iki. Aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolot tiwa gandrung, bolot tiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Wis mangane yo, ayo Dono. Woi lah dal. Halo. Wong edan dapur kaya ngene kok malah bolo dewa. Weh, nek ra glelek leng to. Antasena piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ponokawan, heeh. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi malu yen Rama Tamajati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahing Pandhawa pun gesek. Lho gesek piye? Mustaka James Lima Sada diasta sinuwun Darawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Ora tak mak rada ngarepne. Ora omongane ngedangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka James Lima Sada diasta Ratu Darawati mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing gawa Ratu Darawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Darawati tenan. Ane nyatane dhewe ora ngaku kok Bapak Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Darawati. Lah aku mau ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka James Lima Sada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nggawa wujud Nata Darawati. Lah menika. Menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar. Kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nendi? Petro. Nene Petro? Iya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsul-sulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene ya. Nggih, ngisahaken dawuh. Kok ora Bu Mandura kepareng kok lenggah mripun wonten Gari Ngamarta. Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra jejol ing Maraja saka Slasane Garu. Yo, Pakde ngestake dawuh. Petro Bagong ora kaya budhane karo kadempel. Monggo sinuwun ngrajaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo. Thank you.
Lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate. Monggo dateng paroko ingkang sampun kapiji. Wonten nginggil, monggo Pak Naryo. Seksi dokumentasi, monggo kasuwun. Nyuwun aplosipun. Sagung para talunggah ingkang lumatan bobilih mekaten Titi Laksono adicara gelar budaya kelangkapan kali tahun ke 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambiyoro enggo pilih anggen kawula nderekaken laksitaning ati adicara purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur Sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami ing wasana sugeng mirsani pasugatan wayang kulit stalu natas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Seno Nugroho nuwun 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,
yang longram yang ninggang sasongko kumenyar Goruming uring mangkin tanpa siring kang mamas mas murup ing langit Pramudito silaping gandingan ulun arbuko garaning gondo kinubit langring budaya luhur meritadyo tepo palupi marsudi teteping darmo ing reh kautaman aning gini gawin dan tinggal gua di doso purwo eko marang sawi jati luwih doso sepuluh purwo marawiwitan nadan gadang taing jawa tinggal songgo pertolo kaunggulan ing akoso sarto kathah samyanggana raras nanging dadan kadi praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala marma kondang praja ing panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obor padang jagati dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing hasta wisarane adil praja ing astina perang ngucapno dosa namaring sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dastratmaja ya sang Jaya Kitana ya sang Joko Kitana ya sang Kurupati ya sang Kurawendra ya sang Tripamangsa nalika pakuning bumi nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara kaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaring kesugihan ing Jawantah binayang biang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasih baring purwadya bolo yayah oroping samudering dedaratan liwadatan ngantun sangganing puranungan mitungguling projeng astino ingin sampun kemarang ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane pepateh ngastino pidalem ing pulo sojenar Regana Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Patih Patih Haryo Sengkuni mengerahkan ujung marang para praja ing Astina pandita ing Soko Lima ya ing Soko Panca beparap dah nyewang dulno ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja Putra pandita buntas karo sidik pangersa barang pangandikane dadi lenggahing sang Begawan Durna mengerahkan Senopati gegeduk tetanggulan ing kewu Projeng Astina nalindra nganggo ya ing awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Sang Bismantaka
pamungkas ing paseban kadang nata satra ing tirta tiraladen Haryo Kartomarmo ing wingking ngandher blabar sanggen ingkang sampun gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang para sebo ing alun-alun hamludat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labuh bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangkep ya jati ngarange mangsa ketiga para dene didhem madyane pasiwakan ing kapraso mangsa warning pradangga menyang rangin miwa pangli ing waranggana akar asri seneng madyane pasiwakan negari ngastina nyarange bendi menyang mangungkung kajeno blesa utawa samedhar pangandikan dadhaka mangul jeneng pangandika sanute ngastina prabu dirudra ing dereng kababaring lesan
Sreti non ning pase baka Pusana maneka warna Beteng Udyono Miang Pandra Sarwarupma Manik Nara Nara Wata Om Ano Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwara Lir Kilat sisiring Dadet Wimbo kekondom re Mi Inge Ka Tiubing Maruto Maruto Mando Sabaran mangambar kongas kong Diwang Sukmono mati luwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing dalu negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula ana nun ngira anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombok raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jengati kula enggak paman loso jenar. Kawula ana ninggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing dhatil negaring Ngestina dinten sak mangke menika nggir. Paman Haryo Sengkuni nggih. Bapa Prabu Durna. Mugi kasek cakno anggen jengati kula enggak wonten ing dhatil negaring Ngestina dinten sak mangke menika. Bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante Allah Allah. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang kula gipiswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dhatil negari Ngestina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung. Kasek cakno anggen jengati kula enggak bapa Prabandana. Kula naknan kula naknan. Sampun mboten kirang prayo gipiswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina ngira anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasek cakno anggen jengati kula enggak ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwagan. Yayi. Namung estu padha dhawuh paduka Yayi Prabu Ngestina. Namung dalan sak samunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngestina. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengati kula enggak Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nokno. Sampun mboten kirang mlebet biswanipun ingkang rupa ing Awangga wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika Yayi. Karta marmo prayogakno ngendhung adep. Luk dari. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula. Dimas Karta marmo wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang padha gantung sebo jroning dhatil negara Ngestina. Kawula nuwun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Karna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu. Supados angrake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngestina. Kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina. Kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken Karna. Mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeté manahipun ingkang bapa. Namung tambuh salebeté manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa. Dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawon dari ingkang kathah tumuntun kababarna. Nanging menawi wadhi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeté kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih Yayi. Nadan ingkang roke ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngestina. Kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng roke ngawangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngestina. Hendrah ingkang puspita. Kasiring samirana mri sekar
gadung nggih mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satrah satunggiling priyagung miwah pini sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pini sepuh negari Ngastina. Semanten nggih ing Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih pratiham babaraken ing sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau. Kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadhahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggir. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo. Wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung Bapa Prembahan Durna anggenipun sampun dipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibu Bapa Prembahan Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglepaken para sepuh para punggawa supados samangke sami wenggali badhe menapa ing kedadosan kalian Bapa Prembahan Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo kula aturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi kakang Prembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prembahan Durna. Bodono menten dawuh nggih. Bodono midhanget piyambak. Kula nyumpenaken Bapa Prembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Prembahan Durna. Awon lampahanipun ing tumanduk dhateng Bapa Prembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun Bapa Prembahan kados pun dianggen paduka badhe
menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika bapa penembahan Durna. Ah, kandhap bleguduk swaru gembel. Samarante, samarante, habala, habala. Lha nuwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing sami nyebataken yen to wong impi dadi manten menika bakal teka bilahi. Lha nuwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jenyatanipun kula menika wong salwangsa nyupena babakan ing kengawon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sing ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepengi ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepengi ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Menembahan Durna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampean. Gumune perkara napa? Sampean niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampean. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Ah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyani, gandayani niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu. Tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lho Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Durna. Oh.
beston teman sampean niku Dik Patih. Sampean niku setunggiling Patih, monggo Patih ing kalu keng jagat. Sopo jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabondo dhateng Gugon Tuhan, otak-atik gatuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Letu prapu lho apa Madura iki dimpekke dadi manten. Mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke himpen niku dadi kasunyatan. Nek upama himpen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok himpen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang lampadang kok aja percaya karo himpen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine. Ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem eman-eman sandangane sing ape-ape kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih bual napa buang buang nggih pun ngoten mawon nggih mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak prabu menika mboten sanga wontenaken pasemakan agung ngantos mekaten menika nggih malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binathara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning negari menika wonten pundhaing Nalindra teka paduka kaprawasa dening pasumbenan mongko mboten kembet dhateng kasugengan paduka ngembet dhateng ing bapa ing Sukalima la kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun nggih madane pasemakan menika sampun pundhat menapa ing rembak paduka ngrembak perkawis pasumbenan. Wandene kula mboten pitados babagan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Nger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima, badhe ngenam-enam dhateng pangendika paduka anak Prabu Ngastina menika, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikro ngrake nawang sesongko ong Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya bong kutukura reka kiri kiri pro nanggono magawe oglari rawang wang bong bong didemadane pasewakan negari Ngastina nalika semanten midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut damel ganten wadu Jarawangsa nginang durung abang durung manding kasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping uri sebahan bonamu apa tekan dadi darunane ora macan saka orang gajah medha saka wandilan kejawi sinten ingkang mantun minggah dhateng negari Ngastina tanah nulian kejawi among abdi ponokaman ing madu koro abdi ning poro pandowo atma janing kilu rasemaring keng uragil nenggi kilu rabagung keng derajak derajak minggah datul karyo cingak kang samyomulat
mendalon toto trapsilaniro ngajama kena stani lo kale astani ro kale pisan yen nganti koma gawe opronto yen nganti koma gawe opronto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana. Oh, Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana, Nggir, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para Nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok digo drajikan batur, digo drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Aryo, munten timbalan Gendro Ranggur Wiyin. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune dumawa ing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podhang